kinten rembukan ing dalu menika cekap rumiyin. Mangke babagan latihan kersanipun kula share wonten grup. Mekaten, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Loh, Pak. Omahku piye, Ndra? Mboten sak. Tak gelem omah mawon. Kok, Bu? Mami kakak ya, Dok. Posisinya kok apik bentuk ya? Cih. Lah aku ora pawitan sih. Asa, gak ngerubah posisi. Ya. Ngono kuwi koyo omong dhewe ndi. Mergane ngono sing ngomong aku. Ngono rasane kurang meyakinkan lho. Neng nek Bu RT mboten kersa terus pripun, Pak? Lah opsi liyane sapa? Opsi pertama nggih tetep Bu RT. Opsi kedua? Nek kula pripun? Kowe is. Nggih, apik napa mboten? Nek misale kula dadi ratu kali nyamat niku apik napa mboten, Bu? Kok malah gemujeng to, Bu? Apik napa mboten? Apik. Genah apik tenan is. Nek apik kok jenengan usul kalih Mas Bandi, Bu. Nek sing dadi ratu kali nyamat kula mawon. Ngene lho is. Pertimbangane kuwi ora masalah apik. Ning golek sing patut. Lah nek apik niku kan lebih dari patut to, Bu? Secara umum rumusnya pancen kaya ngono kuwi is. Ning masalah iki rumusnya kuwi ora kaya rumus umum. Paham? Mboten. Intine ngene lho is. Kowe kuwi luwih patut dadi ratu kopi katimbang ratu kali nyamat. Oh, berarti golek sing luwih patut ngoten to, Bu? Nah, paham toh? Ya aku ki paham, Dik. Ning apa yo pantes nek sing dadi ratu kali nyamat ki aku. Mungkat biyen ki aku yo wis ra pede lho. Wong ini wae. Ora penak iki golek wong jaba wae. Sing isih enom. Sing bawaan iki sepadan karo suwargi mamine Vandra. Anane kula milih jenengan niku mergo anu apa? Ceritane mengke benten. Nek riyen tak ceritane Kanjeng Ratu Kali Nyamat niku tesih nem. Tesih bergas.
Tur pawakane niku kaya prajurit ngoten niku. Lah bedane opo? Dadi ceritane ngeten lho, Bu. Teng cerita niku mengki Kanjeng Ratu Kalinyamat niku marata sepuh. Pun mulai perang saking Malaka. Terus sing paling pas meran kene niku jenengan. Lah mamine Vandra kayak ketok gagah. Pas meranke dadi wanita ning prajurit. Dan sing dadi aku ki yo ora jeglek to, Ndi. Ceritane lah wis beda to, Bu. Nek mbiyen kae kan pas arep budal perang. Nek iki kan wis bali saka perang. Dadi umpama sing dadi beda kuwi ora apa-apa. Nggih, Bu. Umpami yo mamine Vandra niku tesih sugeng. Sing dados Kanjeng Ratu Kalinyamat nggih boten piyambake. Tetep gantos jenengan. Mergo kebutuhan ceritane niku ngoten. Lah aku mbiyen wis baju dadi nyetirga lho, Ndi. Anu ngeten. Ten cerita niki mengke nyidirga niku didamel mun sedo. Mergo ngrantes mikirke Ki Dirga sing nekat maju perang. Bu. Gelem ya? Yo wis tak pikir sik. Ya aja sesuwe. Nek iso hari ini sudah ada kepastian. Assalamualaikum. Ya, Surya. Waalaikumsalam. Ini lukisan nih. Oke, yuk. Halo, Pak. Bu RT pripun, Pak? Pun enten keterangan apa dereng? Durung ndi? Mbok tolong jenengan sampaike, Pak. Iki naskah Bu RT kula selake kula rampungke. Mbok menawi nek pun bar maos naskah njur kersa. Lagi anu berarti malah mbone ing ndi metu anu wae. Yang udah wis balik tak sampaike. Sepi sanon jok pantungo merengesi adi kang bos lereme ngesiti iki to belum tahu ketemu mamiku, terus belum tahu ngerti fotone mamiku, tapi iso foto persis wajah mamiku yang ini iki mamiku pas main ketoprak dadi Ratu Kalinyamat. Mamimu cantik. Cantik, gagah, berwibawa, dan tetap keibuan. Kok mbok dalan ning dapur to ya? Kok ora mbok pasang ning ngarep wae? Yo nek aku turu tak deleh ning kamar. Nek pas sinau tak sandingke ning cedhakku. Ha iki aku pas makmuk bulane tak deleh kene. Ben mami ngancani aku maem. Den padang
piye neki Pak, omong banti. Aku gelem dapuk dadi Kanjeng Ratu. Tenang, Bu. Tenan. Halo, Di. Bu RT gelem dadi Kanjeng Ratu. Ben ruwe